Niku ora ono sing ora mungkin. Niku sik. Kowe iki terlalu kewanen. Kowe terlalu sesumbar. Asal kowe ngerti yo. Aku ki wis sayang-sayangan. A1 valid aku ki ora bakal ditolak. Dong ora? Tapi kowe kudu dong. Kowe iki sapa? Kowe ra pantes godhae ngerti ra? Aku yakin 99% kowe iki mau ditolak. Seko 99%. Aku sing 1%. Tapi 1% kowe sing marai kowe loro. Mulai hari ini aku dan kamu resmi berpacaran. Loh? Kowe sapa? Jam 11 bengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti nglarani. Aku kadung sayang, kadung kadang-kadang lunga muda di traumaku. Ngene men kisah bujangku. Ademe angin wengi teko ngancani aku kelangan konco crita. Jane namung masalah tresno tapi koyo loro. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan. Apa wong tulus wis karise ngene, selalu ngancani ilang endinge. Tresnoku koyo bonsai anteng putri, mbok sirami rino lan wangi. Masih yo elo endah disawangi, tapi dipaksa ora iso gedhi. Asal kowe ngerti ya. Aku ki wis sayang-sayangan. Kita saling memadu kasih. Kowe iki kewanen. Kowe terlalu sesumbar. Sabar hati, sabar ngadepi nandure kembang duka irang tenan, nandese tenan. Kowe nganggep aku sewates kancamu, iki namung masalah tresno tapi koyo loro. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire loro ben loro
ora bakal ditolak. Tresnoku koyo bonsai anteng putih. Mbok sirami rino lan Aku yakin 99% kowe iki mau ditolak. masih yo elo endah disawangi, tapi dipeksa ora iso geti. Seko 99%. Aku sing 1%. Jane namung masalah tresno, tapi koyo loro. Kowe sopo?